Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Para bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, jamaah sedaya ingkang kula mulyakaken, juga pemirsa Andi TV dimanapun Anda berada, semoga tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Monggo kita nerusaken kajianipun kang sakmenika babipun yakin. Ya napa keteranganipun bab yakin menurut dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al yaqinu utawi yakin iku al imanu iman. Kulluhu ya sekabehane iman. Jadi yakin iku mencakup iman yang menyeluruh. Jadi keyakinan itu iman yang penuh menyeluruh. Wa ahlul imani utawi wong kang ahli iman fil yakini hale tetep ing dalem yakin ala salasi darajatin iku tetep ing atase telu pira-pira derajat. Jadi wong sing iman iku di dalam keyakinannya itu terbagi menjadi 3. Jadi iman sampun, tapi lek urusan keyakinan itu kena dibagi macam telu terus niku. Nomor setunggal al-ula utawi kang awal, waya utawi ula iku darajatu ashabil yamin. Iku derajate pira-pira wong kang manggon tengene aras. Di atas diku iku benerake. Jadi wong sing diarani ashabul yamin yaiku wong sing benerno dawuh-dawuhe Nabi. Al jazimu kang mantep. Dadi jenenge ashabul yamin iku wis benerno dawuhe Nabi, mantep percaya temenanan kali napa sing wis didhawuhake kalian Nabi. Dadi ora ana kemamangan babar blas. Apa sing didhawuhna Nabi niku mesti bener anane. Dadi ora ana kemamangan sedikit pun, keraguan ora ana sethithik pun. Lah iku diarani keyakinan sing jazim, yaiku keyakinan sing mantep. Gadane sinten? Gadane ashabul yamin. Mantep keyakinane ma'a imkani taskiki ing dalem sartane kongange mamangake wata zalzuli lan goyang. Lauja alamun teko poma barang ya ketadi kang natrapi apa ma ing taskik ing kemamangan lan watazal zuli tegese goyang. Ati ora sampe ndadekno keyakinane goyang senajan dilanda karo perkara napa mawon saking mantepe keyakinan, saking mantepe keimanan. Imane niki wis kadung yakin apa sing didhawuhi Nabi ku mesti bener kawontenane, sehingga senajano umpamane digoyang di coba napa mawon tetep iman lan keyakinane niku boten goyang. Lah iku diarani imane wong sing nomor setunggal. Lah wayu abaru lan ditembungaken iku diarani apa ana saking ula diarani bil imani kelawan iman.
Di imane wis kuat temenanan ora kenek digoyang kalih masalah napa-napa. Lah kok iman iku pentinge niku kadang mergo iman iku imane kawula iki ya iso tambah iso kurang. Terkadang urusan ibadah mawon, urusan donga suwe Gusti Allah oleh paring ijabah, kadang imane wis goyang. Ternyata Allah iki ngene ya jarine. Jare lek gelem ngene kok ndang cepet. Iki kok ya ora sowen tibake gak cocok. Iki wis goyangno iman. Ati imane wis keyakinane luntur. Lah iki aja lek gadane derajat sing pertama niki wis yakin karo janji-janjine Nabi apa sing didhawuhne Nabi tur mantep. Senajan anane perkara sing goyangake iman, imane ora goyang. Senajan ana sing dadekno mamang terhadap iman, dhek ora mamang. Wis kaya apa ae gak bakalan berubah. Cara cita itu tetap mulus. Iku derajat sing nomor setunggal. Ad-darajatu utawi derajat asal niyatu kang kaping pindho, waya utawi sania derajat sing nomor loro iku darajatul muqarrabin. Derajate wong kang padha keparek menyang Allah. Diarani derajate muqarrabin. Lah iku istilaul imani oleh nguasani iman alal qalbi ngatasi ati. Adine ati ini niki wis dikuasai karo keimanan. Mergo ati iku ya molah malih. Dadi iso iman tambah, iso kurang, tambah kurang. Tapi lek derajate wong sing muqarrabin kanggone iman sing wis cedhak temenanan karo Gusti Allah, iki nguasani ati. Dadi atine dikuasai karo keimanan. Nah, nomor 1 nomor 2 ne wasabatu lan tetepe iman fi ing dalem ati. Dadi wis atine imane nguasai ati, terus imane tetep ana ing dalem ati, keyakinane imane niku tetep ing dalem ati. Sampai hatta laya juza hingga ora menang apa naqidu lawane iman. Wis ana apa ae dhek ya tetep imane tetep ing dalem ati ora goyang. Dadi ana mungsuh teko tetep umpamane kaya ngono. Bal la yutasawaru ora balik ora den temu apa wujude nakit, wujude lawane iman, fadlan luwe-luwe an imkani saking kongane nakit lawane iman. Jadi berbagai macam yang berlawanan dengan keimanan, tapi imannya tetep mungkul, jenenge darajatul muqarrabin, wong wis cedhak karo Gusti Allah. Oh wis iki luwih dhuwur dibandingno kali ashabul yamin niku wau. Dadi ashabul yamin tingkatan iman sing pertama mawon iku iman sing paling apik benerno dawuh Nabi tur mantep karo dawuh Nabi. Dadi digoncang karo kemamangan dheke ya ora bakal mamang, digoncang kali perkara sing mengenai dhateng piyambake imane tetep ora goncang. Nah iku mawon pun sae. Napa malih sing nomor kalih niki jenenge darajatul muqarrabin, yaiku imane wong sing muqarrabin, wong sing keparek menyang Allah. Berbagai macam perlawanan-perlawanan yang datang, keimanan tetap mboten kira berubah. Nah ngene iki wa fi hadi lan ing dalem iki wa fi hadi darajati lan ing dalem iki derajat kang kaping pindho. Yasiru dadi apa ibu perkara gaib, perkara sing samar iku kaanau kaya-kaya setune perkara gaib, perkara samar iku syahadatun dadi nyata. Saking kuwate sehingga perkara sing gaib kaya dene swarga, kaya dene neraka iku sing saiki dalam keberadaan ora ana kaya-kaya wis nyata welo-welo ana ning ngarepe.
Nah, mergo dhek iku wis carane wong iku disulap. Kehidupan dunia ini dibalik langsung menjadi kehidupan akhirat. Nah, iku jenenge wong Darajatul Muqarrabin iku ngono. Dadi kehidupan dunia iki wis dianggep ora ana. Mergo dunia iki fana. Dadi wis ngerti rumuse lek dunia iki fana, wis tak anggap ae nek dunia iki ora ana. Lah kehidupan akhirat iki kehidupan sing sak temene dan luwih bagus, luwih kekal sesuai kali Al-Qur'an. Dadi bahwa fil akhiratu khairu wa abqa walal akhiratu khairu laka minal ula. Wis krungu ngomongan kaya ngono iku, akhirat luwih apik, dunya elek. Akhirat luwih kekal, dunya iki fana. Ngono iku langsung disulap wis. Urip di dunya iki ora tenanan tibane. Sing temenanan ana akhirat, kehidupan yang baik dan yang kekal di akhirat wis berpaling wis. Langsung sehingga dhek diarani yasirul ghaibu kana syahadatun. Dadi perkara sing gaib kaya ngono iku kaya-kaya dadi nyata. Lah ngene iki wayu abaru lan den tembungake apa anha derajat sani, derajat sing nomor loro saniyan iku diarani bil yakini kelawan yakin. Dadi wis sangat tenanan pun derajat-derajatul muqarrabin iku. Dadi wis mentingno kehidupan akhirat timbangane kehidupan dunia. Dadi akhirat sing saiki ku isih samar, isih gaib malah wis yakin. Dunia iki mergo dianggep fana, bakal rusak, berarti ora ono. Lah iku wis mendarah daging. Nah, ad-darajatu utawi derajat asali satu kang kaping 3. Lah saiki derajat sing nomor 3 waya utawi salisa iku darajatun nabiyyin, derajate para nabi. Dadi derajate para nabi wa kumali warasatihim lan pira-pira wong sampurnane para warise nabi. Sapa sing diarani sampurnane para warise nabi? Kenyataane minasidikin, bayane wong kang padha temen imane. Dadi wong sing imane temen iku diarani warise para nabi ngian. Wong sing dianggep warise para nabi asline derajat nomor 3 niku gadane para nabi. Gadane para nabi. Mulane diarani darajatun nabiyyin tapi kok ana terusane. Termasuke wakumali warasatihim, wong sing sampurnane wari-warise nabi, keimanane niku termasuke minasidiki, wong sing temen-temen senajan dudu nabi iki kok derajate niku diparingi kaya derajate nabi. Lah gambarane iku ayasiru yen to dadi apa al-ghaibu perkara sing samar iku syahadatan nyata mirip kali derajat sing nomor kalih niku. Nah cuman mriki wayu abaru lan den tembungake apa ana derajat sing nomor 3 dijenengi bil kasfi kelawan kasaf utawa kabuka wal iyani lan iyan. Tapi lek menungso biasa dudu nabi diarani kasaf. Kasaf wis kabuka atine utawa diarani iyan. Dadi niki wis menyaksikan sesuatu yang samar, kehidupan sing samar itu disaksikan seperti halnya kehidupan nyata, mirip. Nah, cuma niki dipun terangaken wa baina ali kulli darajatin lan iku tetep ing dalem antarane wong ahline saben-saben derajat iku tafawutun kaut fi darajatihim ing dalem pira-pira derajate ahli kulli darajat. Tafawutun kaut baidun kang adoh. Derajat 1
dengan yang kedua iku kaceke niku wadoh. Derajat yang kedua dan yang ketiga niku kaceke nggih wadoh. Dadi derajat siji nang sijine niku kaceke niku wadoh. Derajat sing nomor kalih menuju derajat yang ketiga niku nggih kaceke nggih wadoh. Nah, wa kulun utawi saben-saben suwiji-wiji iku fadilun kautamaan. Wal ba'du utawi sakmenehe iku afdalu ya luwih utama. Nah, ternyata derajat siji, loro, telu iku kabeh kautamaan saking ngersane Gusti Allah. Lah liyane siji, loro, telu iku diarani kautamaan saking ngersane Gusti Allah kabeh. Mulane senajan kaceke niku siji, loro, telu iku padha adohe, tapi termasuk iku kabeh wong-wong sing padha dikei keutamaan kalian Gusti Allah. Awadzalika utawi mangkono-mangkono kautamaan iku fadlullahi kautamaane Allah, kautamaan kanugrahane Gusti Allah yuti kang maringi sapa Allah ing fadl man ing wong yasau kang ngersakake sapa Allah ing man. Dadi fadl kaya ngono iku peparingi Gusti Allah dhateng tiyang-tiyang sing dikehendaki. Wallahu dzul fadlil adzim. Wallahu tawi Gusti Allah iku dzul fadli kagungan kanugrahan al-azimi kang agung. Nah, dadi mergo Allah iku sing nggadhahi sedaya kanugrahan ingkang agung. Mulai wong duweni derajat iku lek gak diparingi ora duwe, mergo sing duwe kautamaan Allah. Senajan siji, loro, telu iku termasuk kanugrahan kautamaan sing agung. Nah, niki alhamdulillah niki sakmenika mukadimah pun mari. Kae piye mukadimah. Iki dimulai sekedhik iki ana waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal wa alaika lan tepono sira ya akhi dulur ingsun dulurku sampean kabeh padha netepono bi islahi niati kelawan bagusi niat. Dadi dielingno bab pertama wonten kitab Risalatul Muawana sedaya niat niku digengken sing apik. Mungkin niat sing apik kudu sing nyeceki kalih dawuhe Kanjeng Nabi. Nah, mergo sing ro barang apik Allah. Lah Allah iki maringi semerap dhateng para nabi sing apik-apik. Dadi lek dudu nabi ora ro. Nah, wa ikhlas ya lan murnekake niat. Nah, dadi wis niate apik terus murni. Wa tafakku dia lan niti-niti niat dipikir-pikir dititi-titi niteni wa tafakuri lan mikir-mikir via ing dalem niat qabla dukhuli ing dalem sadurunge manjing fil amali ing dalem ngamal. Iki puwet iki Pak. Dadi saderenge kita nglampahi amal nomor 1 niate ditata. Terus kudu murnekake niat, wis ikhlase apa? Imane ditata, terus kudu murni. Nah, terus niti-niti ing dalem nglakoni iku mang wis bener ta durung. Nah, terus mikir-mikir kapan qabla dukhuli fil amal. Perkara telu iku papat iku dilakoni ya sadurunge nglakoni amal. Lah apa kok kudu sadurunge nglakoni ngamal? Ya fa'ina mongko setune niat, murnekake niat, niti-niti niat, mikir-mikir, niku kabeh asasul amali dadi pondasine amal. Dadi pondasine niku sekawan menurut iki. Pondasine amal iku 1 niat, 2 murnekake niat, 3 niti-niti niat, terus sing nomor 4 mikir-mikir. Lah
Merga napa wal amalu tawi pira-pira amal iku tabiatun anut. Amal ngono nderek lah maring niat, ikhlase, niti-nitine, mikir-mikire. Ana nek kono apane husnan baguse, wa mubahan lan olone, wasihatan lan sahe, wa fasadan lan rusake. Dadi amal iku iso dadi bagus, iso dadi elek, iso dadi sah, iso dadi ora sah. Iku ya mergo perkara papat niku. Siji niat, loro murnekake, telu niti-niti, papat mikir-mikir. Lah ngene iki dipun napa jenenge? Dipun dasari kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qala lan teman-teman dawuh sinten sallallahu alaihi wasallam, innamal amalu angin pastine utawi sahe pira-pira amal, sahe pira-pira amal iku biniati tetep kelawan pira-pira niat. Dadi sae amal iki tergantung teko niate. Mulane bagus lan eleke, sah lan botene niku tergantung teko niate. Wa inna malikul imri'in lan pamestine iku tetep kaduwe saben-saben wong mau tawi barang nawa kang niat sapa kulum riin. Ati samestine kanggone wong-wong iku tergantung teko niate. Nek niate bagus iki engko dadi bagus, lek niate elek ya dadi elek, tegese ya ora sah ya rusak. Lah saka niku kalih Kyai Musonef Habib Abdullah Al-Khaddad niki dawake fa'alaika mukon netepono sira ala takula yen ngucap sira kaulan lak'an Allah takula ing yen ora ngucap sira kaulan kelawan ucapan wala ta'mala lan ora ngamal sapa sira amalan kelawan ngamal wala ta'zima lan ora nejo sapa sira ala amrin ing ngatasi siji perkara illa wa takunu angin hale ana apa niatuka iku niatira bidzalika kelawan mengkono-mengkono azam kemauan iku at-taqarruba iku ngeparek ila wa maring Gusti Allah. Sangka niku kula kali sampean aja kesusu ngomong dhisik. Aja kesusu ngamal dhisik. Aja kesusu nejo dhisik dalam sesuatu perkara. Kejaba nek niate wis ditata, mari ngono wis murnekake, ya wis niti-niti, ya wis mikir-mikir, sekabehane ngamal niku wau siji namungan mriki, nek nomor siji iku at-taqarruba ilallah. Hati amal iku kuwabe iku tujuane nomor siji namung digawe nyedhakna Gusti Allah. Wis ngono. Dadi aja kesusu amal sik, aja kesusu ngucap sik, aja kesusu nejo sesuatu dhisik. Kejaba ngomongmu iku ya nejo ngeparek nang Allah, berarti ngomongmu iso hancur niku ora oleh. Mergo omongan iki mang ndadekno ado karo Allah. Lah omongan sing ndadekno cedhak piye? Ya astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Kaya niku. Ati mulane la takulu kaulan. Aja kesusu ngomong dhisik. Wala ta'mala amalan, ya aja kesusu nglakoni dhisik. Kejaba kelakuan iki mang menuju ngeparek dhateng Allah. Wala ta'zim alama. Wala ta'zima ala amrin. Ya aja nejo sesuatu perkara dhisik. Kejaba kabeh wis didasari kudu ana niate dhisik. Omong-omong ya niat kanggo nyedhak nang Allah. Berarti ngomong sing apik-apik, penggawean apa wae kudu sing iso ndadekno cedhak nang Allah. Kaya dene ngaji, iki penggawean apik disuting nang YouTube. Iki jadi ditonton supaya bola-bola iso manfaat no ilmu. Pancene zaman YouTube bae. Dadi wis kaya ngono. Iki kuwabe aja sampe niat disuting supaya terkenal. Ora oleh.
Niat ngamalno ilmu mergo dijak ngaji ono di nggon sing mesti iki angel ya ngaji di kamare dhewe-dhewe ketelapine gak apa-apa. Lah iku kabeh wis diniati nata kanggo nyedhak nang Allah. Nomor kalih watiga asawabi lan nyupre ganjaran ala dzirata bakang ngandhekake ing aladzi sapa Allah Gusti Allah Subhanahu wa taala alal amri ing atase perkara manwi kang den niati mimbabil minani hale tetep setengah saking golongane kanugrahan wal fadli lan kanugrahan. Dadine sedaya niku sakwise kanggo nyedhak nang Allah nomor loro nyupre ganjaran ya sing wis supaya diganjar karo Allah sesuai dengan niat niku wau. Nah, mergo sing duwe ganjaran niku mang Gusti Allah ya bali malih kudu njaluk ganjaran nang Allah. Lek kepengin oleh ganjaran saka Allah ya kudu niate nang Allah. Iku sing duwe ganjaran. Lek pancen niat golek ganjaran aja nang liyane Allah. Nang liyane Allah gak iso ganjar. Nah, sing duwe ganjaran iku namung Allah, mulane nang Allah ae. Tasawuf iku lek didik lek ngono. Dadi lek sembayang lek kon kepengin oleh ganjaran ora apa-apa, tapi kudu nang sing duwe ganjaran. Awakmu sembayang kok kepengin oleh swarga, oleh kenikmatan swarga ora apa-apa oleh ngono. Tapi kon kudu ro sing duwe swarga iku sapa? Allah ya nang Allah ae. Ngono tadi malih gak bengkong temen. Siji lek nyembahe nang ndek kepingin iku oleh swarga tok, berarti Gusti Allah didadekno jembatan kanggo memperoleh kenikmatan swarga. Dadi malih kaya dene niat apa-apa iku ditujono nang Allah ae. Mergo Allah sing duwe ganjaran, mulai waktu kowe sawab iku ora apa-apa. Nyupre ganjaran nang Allah iku golek ganjaran. Dadi mergo sing duwe ganjaran niku namung Allah. Nah, iki wa'lam lan weruh sira ana wis sedune kelakuan iku layas luhu ora patut ora apik apa taqarrubu gawe parek ilallahi maring Gusti Allah illa bima ing kelawan barang syara kang gawe peraturan utawa gawe syariat sapa Allah ing ma ala lisani rasuli ing atase lisane utusane Allah bayane minal faraidi nyatane pira-pira waktu wan nawafili lan pira-pira sunah. Lah dadi ngerti ya kula kali sampeyan iki ngerti ya sak temene ora ana lelakon sing patut didawe nyedhak dhateng Gusti Allah. Jadi ora ana kelakuan sing patut sing pantes digawe nyedhek nyang Allah kejaba kelawan syariat sing digawa kalian utusanipun Allah lewat utusanipun Gusti Allah. Lah apa lho syariat sing digawa kali utusane Gusti Allah? Minal faraidi wa nawafil. Ya salat 5 waktu. Mari ngono poso wulan Ramadan. Pokok perkara sing diwajibno kali Gusti Allah iku patut utawa apik digawe takarrub ilallah utawa wa nawafili salat wengi salat rawatib wa minal laili fatahajjad bi nafilatan lak termasuk salat bengi sebagai tambahan dari salat-salat sunah iki patut pancene iki syariat sing digawa kalih Kanjeng Nabi kalih utusane Allah. Dadi ora ana perkara sing patut digawe nyedhak nang Gusti Allah kejaba syariat sing diliwatno lisane utusane Gusti Allah. Dadi lek kepengin nyedhak nang Allah ya kudu nglakoni minal faraidi wan nawafil. Nglakoni sing diwajibno, ya nglakoni ya sing disunahno. Awakatu asiru lan terkadang bisa nglabeti apa niat asadiku kang bener fil amril mubaki dalem perkara kang den wenangake. Bayasiru mongko dadi apa perkara mubah iku kurbatan keparek
min haitsu anna lil wasail saking arah sekirane setune iku lil wasail tetep kedue pira-pira lantaran hukumal maqasid ana hukum pira-pira sejo artine terkadang iku ya bisa memberi manfaat bisa memberi labet lek niate niku ngelakoni ing dalem perkara sing mubah dadi iki perkara tambahan asline sing pasti gawe nyedak dhateng Gusti Allah alate kalih siji nglakoni fardu loro nglakoni sunah tapi jarine Habib Abdullah Al-Haddad ya ana perkara mubah sing iso dadi nyedakno nang Gusti Allah niku ndelok tujuan ndelok sejane. Contohnya napa perkara mubah kaya dene mangan. Mubah niku mangan niku sakarepe, mangan ya kena gak mangan. Kena mangan ya gak dosa nggih. Gak mangan ya ora dosa, mergo menang. Tapi lek diniati kaman kaya wong ya anmi kang niat sapa wong bil akli kelawan mangan sapa wong atakwiyata ing gawe kekuatan ala taatillah ing atase taat Allah wa bi'izyani lan kelawan oleh nekani jima kentu alau ing bojone wong atas sabu ing gawe sebab fi khusuli waladin ing dalem hasile anak yang budullaha kang ibadah sapa walad Allah ing Gusti Allah. Nah kaya ngene iki lah lek mangan iki asine ngono perkara mubah tapi kok iso gawe nyedaknya Gusti Allah ya mergo dik niati supaya kuat oleh nglakoni taat nglakoni ibadah perintahnya Gusti Allah loro cek ngeloni bojone ya kuat lah lek luwe-luwe ngeloni bojone ya blimpang mulane lek kate kentu dikongkon mangan sing warak sik aja marine kentu nyurung cek rusak iki kok diniati oleh tanda gawe karo wong wedok iku supaya ngasilno anak sing iso nyembah nang Gusti Allah. Lah ngene iki malah dadi perkara sing iso ndadekno cedhaknya Allah dadi ndelok niate. Lah asline lek teko Kanjeng Nabi ya namung fardu kalih napa sunah mau tapi ana perkara mubah sing diwenangno kali Gusti Allah iku kok ndelok teko maqasid teko niate. Nah, iki kalih wa yustaratu lan den syaratake li sidqi niati maring benere niat ayakuna yen tono apa ayakuna yen tono iku biar tetep kelawan niat apa al amalu amal kawan wis iki diterusaken benjing wis kedhi iki muga-muga dadi tambah ilmu ingkang manfaat barokah dipun paringi sumrambah dhateng anak turun dipun dadosaken kaliyan Allah anak turun ingkang sholih-sholihah ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.